melu sing ning omah ki sapa? Ya minten ki to, Mas. Lah kowe ora tak kandhani. Tangga kiwa tengen sing ngandhani kowe. Iya, Pak, nek wis tak kandhani kiwa tengene wis tak kandhani kabeh. Sing adoh-adoh ki aku sing kandhan-kandhan. Ning ya pantese aku ya melu lho, Pak, ning wong tuwa. Ora melu ra apa-apa waton ning omah iki iso cukup. Ning anu Pak, aku arep takon nih, Pak. Tak apa? Kira-kira iki nek dadi nganten aku ditanggap napa? Ketoprak kok malah takok wong panu ya. Wong gom njaluk ketoprak kok. Ketoprak ndi, Pak? Ketoprak kali tengah, ketoprak nyomo ah. Oh, kok tanggape ketoprake Mbah Nyomo iku. Lah ketoprak apik kuwanjake jos. Donge yo kondya. Ning tenan kok, Pak. Ya sing elek kok panggunge tok. Kok nek wis payu didandani, Pak, pangrene. Sok panggunge tak kono cek. Oh, nek wis laris, panggung iki diobong. Lho, panggung kok diobong iki. Tuku sing anyar. Aja gemen gletan nek panggunge diobong. Tuku sing anyar. Ora usah tuku anyar. Iki anggere dicet iki ra apik omah iki kok lek diabot dicet tak ketok apik. Anggere dilae dipadangi ya apik. Apik. Lah yo kuwi. Wes. Sok nanggap ketoprake nyomo ae. Aja aku ya seneng, Pak, nek dadi nganten ditanggap ketoprak. Neng aku ra melok. Lho, lape ning ndi, Pak? Lape ning Lho, ndi, Pak? aku sing digawe mbok kok aku melu. Gawe aku yo ndek gawe Ya ya, Pak. iya. Nganti lali aku, Pak. Lah kowe gawe kira-kira nanggap ketoprak. Ketoprake nyomo kowe sing dadi nganten. Ning aku ora ngerti calon bojo kuwi bagus Weh. apa elek ngono. Den baguse broto ki wong ganteng. Ganteng tenan. Ganteng. Masa yo njaluk fotone, Pak, nek kok malah urung ngerti. Wong ape duwe mantu. Ayo kepengin anake bupati calon bojone kok. Ana mboten njaluk foto aku yo sungkan. Darani aku ki mamang. Ning rak tenan bar bodo iki yo, Pak. Yo bar bodo besar iki lho. Aku selak awakku tambah lemu lho. Iki ora tak kon poso, Pak, nek tak kon prihatin. Lho, Awan kok sakmene gedene, Pak. ora usah prihatin. Saben dina sing dipangan yo ora eneng kok prihatin. Ora eneng dina ping 3 iki tak kon ping pindho, Pak, ngirit beras. Apane? Mangane. Ping pira? Ping pindho. Wong pisane arang-arang mangan kok malah Sampeane kok isin-isin. ora kok isin-isin. Pak, aku isin kok. Mangan ki arang-arang. Nek terus iki wadah apa? Lah ora kaya ular nek mangan terus. Iso. Malah mangene kok ten. Kandhane biyen iki Kanjeng Dipati. Kakang Guna Seto nek kowe ora njaluk ditu apa-apa, ora ndek probio. Wis kondo probio tak kek. Diwenehi kok kono, Pak? Iya. Ah, lha kok seneng. Lah ora seneng atimu to. Oh, besan bupati ya ngono kuwi, Pak. Lah ya, aku yo wis kondo. Aja to, Mbok. Nek ning omah iki ora ana dadek, aku yo ngono ki mah. Ayo wong kasunyatane ya pancen kaya ngono. Pancen yo ora ana tenan. Lah wong Gustine iki bekanten nek kepengin duwe mantu karo kowe. Ayo aku yo trimo nampa wae. Kok bejane wong urip ora kaya aku, Pak. Yo bejo wong kowe bakal dadi mantu. Wong desa rek arep duwe bojo anake dipati lho, ra ora ono. Lah entak batur-batur rumah ibu kandhani to. Wis kabeh diundang kabeh, Pak. Kari pirang dina kok. Aku saiki wis tanggal piro? Karek pirang dina bar bojo wae. Kudu para ndarah seminggu wis titik. Buri barang ah. Barang dingah numpuk. Wong-wong kabeh kandhani kon nduk rewah. Lah iya kok anak Apa boleh-boleh? Nggih, lenggahanipun nggih ngaten menika. Sapa Pak nek kok duwe tamu pate gumebyar ramine kok apik iki wong ndi, Pak? Iki Gusti Patih ing Trenggalek. Pate. Ah nek ngono, Mbok, aku tak ning mburi tak nggodhok kowe.
Patih. Kakang Gunaseja Kakang. Sradin jumlah dateng ing pikiranku. Kok boten paring secala saderengipun ajeng Sadurunge njaluk ngapura Kakang, Gunaseja yen to gawe kagetmu. Yen to aku mlebu ana ing omahku tanpa paring kabar luwih dhisik lan keluargamu ngono ra ya. nggih. Wonten wigatos kapribaden napa dawuh saking ngarsane Gustine ing Jalek. Iki ngene Kakang Gunaseja. Dawuh kang gak tampa saka ngersane Kanjeng Dipati. Mbok menawa nggonmu dadekke nganten anakmu mau suminten karo Sinten kalian boke Boke mau. nggih. Nek ana kekurangane Prabiya lha iki Digawani saking Jalek. Iya, titip sak buah bawa polisi aku dhewe ra ngerti. Diparingi saking Jalek niki Prabiya Ya mbok saking. menawa anggone kowe duwe gawe Prabiyane kurang, lah ya kuwi tak digawe sak brok. Anek wong duwe gawe niku sithik nggih kurang akeh gitu. Tungkap kang angka loro Kakang Gunaseja. Mbuh iki ana layang sesuwek. Kon ngaturke Kakang Gunaseja, aku dhewe isine ya ora ngerti. Mbok ora usah layang-layangan. Iki saka ngersane Kanjeng Dipati. Nek sampean ngertos isine layang mbok diaturke Wah, lantak. aku ra wani Kakang Gunaseja. Mboten ngertos iki. Iya, kon ngaturke kelawan kowe. Oh nggih, wong kula tampi niki Lah nawar. iki ngene Kakang Gunaseja. Nggih. Reh ning kewajibanku akeh ana ing Kadipaten Trenggalek, aku njaluk pamit kok kesusu ngono ora. Wong iki wedange dereng medal Wis Pak. ora usah wedang-wedangan. Mengko aku ing dalan gak iso golek jahitan dhewe. Rene iki mung ngaturke Raja Brana. Iki isine apa, Pak? Ya ora weruh. Perkara isine aku ora weruh. Dene iki isine apa, Pak? Malah kaporo ngeweki layang bene. Kanggo layang barang. Lah iya. Layang iki isine piye aku ya durung weruh. Wis waca, Pak nih. Tak wacane karo njongo. Katur dhateng ngarsanipun Kakang Warok Siman Gunaseja. Saking kula Dipyo Ngalen Dipati saking ing Trenggalek. Kakang Gunaseja pangapunten saderengipun reneng kula boten saged dugi dhateng ing Siman namung utusan kalih Rekyana Pati. Anggih wonten kawigatosan nggih Kakang. Dadi apa? Dikatine Ya aku kok malah deg-degan to, Pak. sapisan kula ngaturaken dhateng Raja Brana Mas Isis dipeni. Iya, matur nuwun, matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Matur nuwun ya, Pak. Ingkang angka kalih badhe paring kabar dhateng Kakang Gunaseja. Kabar apa, Pak? Kabar apa yo tak waca. Dinane ngaleh to apa, Pak? Mundur apa piye? Ora ngerti. Dina ingkang sampun katentokaken Kakang. Dumadine nganten Subrata kalih suminten. Menika Menika piye, Pak? Pak menika piye, Pak? urung Kakang.
putra kula oncat saking Trenggalek. Kurang ajar wong Galek. Ora dadek. Wong Galek kurang ajar. Ora apa-apa. Ya Pak ra trimo, Nduk. Ya Pak ra trimo. Terus sampe apa kok nek Wong Galek kajare. Jangan sing anu. Sing ben kanonem seneng karo kowe, Nduk. Ape apa, Tat? Rambutku ape tak potong, sing ayu ya dipotong segi, Nduk. Iki carane ya segi, Mas Broto. Mas Broto. Potong ning ndi, Nduk? Ape Nduk kowe, Nduk? Sablon. Ning salon sablon.
Pandai nomo yap. Yap ngono ya. Yap. Hah. Ajak. Indah ajak. Aku mau. Nama tak. Aku mau. Oh. Dona. Mbak Mamo. Ya kan gaya. Kowe kan depan dhewe. Ya. Aku abine aku abi yo. Ya. Mamat kok. Mamat ambek abine. Cacok. Kok. Payah hatiin mamanya. Alah ya. Cacok. Mama. Memen di meme. Cacetlah. Me. Em. Nyelot pintu nyelot orang. Tak. Tayangan dek. Yam. Ya. Oh ya. Oke, utuh. Ceng mangan jajan dek, Ya. Jajan dek, aku apa jangan. Yamat gudung motot. Pak Abi ape iyangan dek. Ya. Maya ko mati apa yang katu. Ada dulu gini. Ada mobil gini. Jabang bayi. Aku nek dagangan nge. Aduh. Oh enek uyut tandane mbek Tuhan. Tuhan di. Well, padak yang bento apa Tuhan ya. Tuhan yang Maha Esa, ketuhanan yang adil dan berada. Mana mah? Bukan teko ado, bukan dandan kaya telek. Kowe ya gelem arek. Kowe ya gelem arek. Ndak. Dunia. Iku. Putate tes. Yap. Acara malam macoy apa itu? Apa? Gak jelas. Ketua cetakno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, meang ngawe. Panjo meang ngawe. Bandun ya. Apot kowe. Payah ini. Kacau Pak. Guduk-guduk. Habiatane wong papat iki ndang wong tatis. Pada hari ini jumpayak ya sama ketebak guduk-guduk. Mai tetok menek ndase. Kecopak apa ya? Ajak lai tok. Kacau Pak, nomo Muhammad. Mama Muhammad ngajak di pakai ambek dokemenan cuk. Maaf.
Ya wis. Wis. Ki kamu deng. Upengem dedet, upengem dedet. Wae tinjane mare do tempe Dik. Ayo. Tinjane do tepek. Apa kuwi? Omong apa kuwi? Owe tindene biasane gak tepek, saiki karo tepek. Mah, oh gak cetha. Jelasno. Owe dong. Piye? Owe biasane ninden gak nggawa tepek. Lah, Ya tak iki kowe ngau tepek. manggone ndi? Oh nek Ben. Iki. Ben ketok ayu. Ceplek. Ayo tepek. Hari ini saya akan menyumbangi aku. Ya tampung tai apa? Tampung tai dadut. Ok. Dadut tampung tai. Ok. Yok. Adek ngomong macam aku gak itu. Wah, kena aku nyanyi malah kok dulu-dulune ora metu. Kowe tak omongi abe. Neng ya. Kowe tak omongi abe, kowe tetok tak ongkon buah ambek aku. Mergo aku ape dadi anten tuluk king. Aku ape dadi anten. Aku dadi anten ape nang tetupak alai tengah. Karo wong. Karo wong. Lah wong dungo ngotot ngono. Kaya ama madon we. Aku ape nyegat patangku. Kowe engko aja maput lho ya. Kaya patangku maput. Patangku. Batangku ya. Kowe tetak wantem ya semua. Batang. Awe mate Allah mata walak lalah. Padake sapa? Aku mate Gusti Allah mata lalah. Yo gak hal omahe Tuhan we. Ya mono ya omahe Tuhan udung-udungan yo gak arep omahe Tuhan deh. Aku ya omahe Tuhan Allah wa bakana mata Allah. Pengen yo omahe Tuhan kudu itu tuya. Tuyak atang, tuyak madep, tuyak tubuh. Wes engko mandul-ndul gak metu. Ya kowe Dayan makati ditunggu ya. Engko tak nangno ambek patangku, kowe engko gebrak. Tolok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.